Tari Bujang Ganong. Coba tepuk tangannya mana dong? Iya.
Gini. Mas, kabelnya mboten teko Mas. Ambek gawe. Kan bisa nyambut gawe. Temenan. Gak wedi. Dibanting. Kalau dibanting, lek pacaran. Enak. Siapa kon sing ngurui? Bapak. Siapa? Bapak. Nanti bapakmu. Di. Ayo jalan. Bapakmu? Kok aja? Iki siapa? Siapa? Iki lho. Ayo. Iki kan Mas, mantep. Iki siapamu? Pak. Siapa? Bapak. Lah iki siapamu? Lah kon kok ngomong aku bapak. Lho. Lah iki siapamu sih? Bapak. Lho bapak. Dudu anakku kok. Sing temen Pak. Dudu. Iki dudu anakmu. Dudu. Ojo bojuk ya. Dudu wong iki gorong lahir. Oh iki gorong lahir. Lah iki ngono dudu anakku. Anake sapa? Ibuke. Sing temen ngajari arek iku sing apik. Gak koyo ngene. Ngomong apa? Lah tak takoni, iso nyambut gawe iso, teman-teman. Wani-wani dibanting sakit. Kalau dibanting sakit, lek pacaran enak. Lu. Bagus. Senenono. Karo. Goblok. Ojo pendelek. Lah aku berjudul. Kon wani ta? Wani teman? Wani. Ya balesan lo. Kurang mateng ya. Tanya sama diantem terus buat candal marah sama wis wayahe ya kita dulu sampai buang kan gini kan tiga iya apa kan di dua iki wayahe apa wis seru wayahe apa lek nyambut gawe gak oleh ngomong apa? Lah iku apa? Lah yo gak oleh goblok. Ayo cilik-cilik pinter. Hah? Jodol-jodol kon. Lah iki sapa? Anakku.
aku. Lah mau gak ono duwike jare gak. Ono duwike lagi ngakoni. Semangat. Ya apa semangatnya? Hah? Ya apa semangatnya? Kayak gini duit. Kamu kena aku ah? Mau kena ikut aku? Iya. Ini dia yang. Kok kurang ajar? Iki ngono arek cilik. Gurung wae nyambut gawe. Lah apa mbok pecuti? Eko nang yae. Arek wedok iki ayu-ayu goblok kenapa aku nyaku ayah. Le. Kok nang jebol arek wedok meneh bojomu sik meteng kok. Saya berkait. Temenan. Apa sih? Ayo ke pol. Coba tepuk tangannya mana doang dia. Tepuk tangan. Us, tepuk tangannya mana? Kok iso? Bapak mau iki mau. Bapak no. Boro. Sama niku ngali yo. Kau iso nyambut kayak mana? Temenan. Gorong, say. Teman. Salto iku sing akeh. Iso ta gak? Teman. Ayo lek kono. Kene-kene duwe. Bongol. Apa? Wong aku wayahe. Apa? Aku bapake goblok. Lah mau gak mbok akoni kok. Wayahe ana duweke lagi diakoni.
Sing temen lho kok ya. Satu sing ngene tenang kok tak tukono jadi nang arep. Ada yang melo asik. Celuk kok melok. Hei, pacare. Para bapak, para ibu sedaya reoke sambut buyar. Kelas 12. Bu aku, Bu. Hei, lihat sih. Hei, kau. Aku awas kok. Ya kok arek itu. Itu lho, arek cilik sing dikai aku ndi. Ora pengen. Iya. Lek kepengin niku ya saldo dhisik. Kaya iki mau kaya adike. Sik kene lho. Saldo sing akeh lho ya. Pokok. Ayo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
Melok goblok. Loh, leno. Lah tak pikir wis ngomong. Ya ngomong. Lek aku melok, Lek. Salto temen ya. Salto. Kayak dia mau. Bisa. Enggak. Sing api itu kono. Dia. Kalau sudah sampai di depan, itu berarti sudah bisa dong. Bisa. Iya. Wis wani. Tepuk tangan. Temen lo ya. Ayo. Ojo kesini aku. Artinya. Oke, ayo. Pukul. Kan ngono ya ngono iki ya goblok. Apa ayo. Kan apa tambah ngomong. Loro, Mas. Delok ora apa. Ya apa iku mau ya tak cuci kanci. Heeh. Tangan ning ngisor. Sikil diutalno. Tangannya lu besar. Tangan ning ngisor. Terus. Sikil diutalno. Ayo. Pukul. Coba tepuk tangan mana dong? Coba tepuk tangan. Mengisok sih Pak. Iya sih. Kan takut. Kenapa bujuki? Cari tangannya dong, bisa sekali juta loh. Ya bener yang cari kok. Kok nggak tahu tangan aku tiba?
Awakmu gak karo teori ini paling. Aja jalan. Gini. Jalan. Jalan yo. Tangan yang besar. Sekel juta lo. Lo. Aku nang ngono lho goblok. Ya apa? Tanganku ndok ngisor. Terus. Sikil betah-betah lo. Ilung. Lapo. Selik. Apa asilmu? Kata Pak Jetuk. Makanya pelan-pelan. Lek gak iso iku aja banter-banter, pelan-pelan. Kok iso? Ya iso. Sik. Gak iso tak pilih gaspol. Wis mari ku mau. Kapan? Wis santai ku mau. Boleh. Bisa main karo. Hek. Wah, rek ayo maku blokol bol. Ada di kamu ngono ta? Itu mbak itu. Lapo? Kudu sokan. Apa? Aku kate ndelok kon. Lho aku dilekno. Kok disana nggih ya? Iya, aku Sarang nggih. cuacanya goblok. Apa? Sarang yuyu. Iki sarang nggih. Bisa ada. Temenan. Yo. Mas. Woi. Ayo, pelan-pelan. Coba tepuk tangannya mana tepuk tangannya? 1, 2, tepuk tangan. Hop. Hop. Lah apa awakmu ngono, Pak? Lah kok malah dadi ngene mlaku. Lah apa? Fotoku. Sing temene, iki kan. Lanjut. Ini. So nyambut gawe. So. Temenan. Teman. Pak Wedi. Kak. Harono. Kayak gini kan. Cepet. So nyambut gawe. Teman. Pak Wedi. Bisa putar kepala. Ayo putar kepala. Pukul. Coba tepuk tangannya mana tuh? Tepuk tangan. Ayo belorong, sih, kalian. Tepuk tangan.
kepala, Pak. Puter kepala. Lho kaya iki delok puter kepala. Delok. Ah. Slep. Hop. Ah. Lah sampe apa? Lek Heru mau ku puter kepala, Pak. Lek sampean juga puter kepala. Lah kok puter perut. Kok iso belek dirotono iku lho. Salam lek. Yo salah nganti salah. Kene kan. Soalnya bagaimana? Teman. Wani. Ayo belorong. Betul. Halo. Awas, pegang erat. Jangan Mas, Jojo. Coba tepuk tangan mana, Jo? Wes. Lumba-lumba. Langsung lumba-lumba. Joget gak apa gak jemput duit. Gak jono. Teman. Lah nang weteng iki apa? Manja. Ayo Mas, gol. Kaya air mau. Iya. Lah apa njupui duwe? Oleh. Oleh. Ayo.
Mencolot to Pak, tambah duit tambah goblok ya sampean ini. Apa goblok? Sampean. Apa? Goblok ya wis. Lah terus Aku goblok lalu ditanggap, Rek. ditanggap sapa? Iki. Lho, Sapa? iki ambek sarang-sarungan. Karang Taruna. Lah apa sarang saruna ini? Yo. Karang Taruna. Heeh. Sampean goblok Ditanggap. karo Iki karo sarang-sarungan. Karang Taruna. Ya yo. Lah koyo Karang Taruna iki lho. Heeh. Berarti lek wong goblok ditangkap. Oh berarti dudu Karang Taruna itu lah si goblok. Apa? Penonton ya goblok. Lah iso. Lah apa kok goblok gitu loh? Oh, ya kudu karang-karungan ambek penonton. Lah kok iso? Lah ketua yo goblok. Lah apa kok goblok? Ya wis ngerti wong goblok lah kok dijan. Wis ngerti wong goblok. Apa dijan? Lah berarti apa ketua ya pinter. Hei! Hei, mari ae. Ayo Bu, sawerane Bu. Aku tak. Ya itu Orang gede tiba-tiba. sekarang kali turun kok atene aku enak gitu. Apa? Hei, kon wani nyampe aku. Lah terus karo sapa? Wani. Wani. Masyo. Hei, lah apa karo wong iku? Wani. Lah apa karo wong iku? Iku yo bolongku Pak. Sapa? Endi? Itu, Sing ndi wonge? itu sing gawa itu selape iku. Apa apa? Selape. Nyecuk. Iya. Ayo. Iku gawa selape. Gowo apik. Heeh. Apa mu? Aku disembelih Dio. Video. Di video. Iya. Aku di video. Lah mari ngono kok dilebokno nang kaset iki lho. Apa jenenge? VCD. Telepono nang kaset. Yo. Apa jenenge? Sing didekek nang gone iki lho, anu ngene iki lho. Iya, depek nang kontak iki saya. Cilik, tipis. Apa jenenge? VCD. PCD. Oh, PCD. So. Ayo. Apa iki? Mas, pukul. Mati juga. Ayo pukul.
Kok kan mepet-mepet iku. Terus Jare ati mencolot. sing ngomong mencolot sapa? Sampean. Mepet. Terus harus mepet. Lho yo wis. Iki yo sakno lah. Mepet. Tiwas tak tarik. Aku. Iya, Kok kan mencolot? iya. Lu. Wah, kok Iso bermodal. makanya gak penonton belajar sih tenang. Belajar. Iya. Ono. Ayo kan, mana lah? Saya nyambut kain. Teman, apa sih? Begini. Saya nyambut kain. Teman, apa sih? Bisa joget? Ayo. Bisa numpak pesawat? Teman, apa sih? Amas, pukul. Coba pukul tangan tuh. Lah kon lapo? Kena apa? Kena apa? Wah kon sitok ngomong telu. Iki ngomong apa sih? Telu ngono. Sik kena. Kon kena apa? Lho, ganti Apa? mesin. Enggak. Kon kena apa? Lho ya, Lah, oleh sawatan. oh ya. Kalau kau iya itu, Lho ya. kalau kau kasih gini, Lho ya lele. Lho ya. wes itu beli apa emang? Itu beli apa? Neroko anu nuki neroko ini. Gak sih. Ayo joget sih teman. Ngomong tay awan gitu. Gol. Tolong untuk adik-adik jangan ditirukan ya. Karena itu sangat berbahaya.
brengos ku kobong. Iya. Lah kok iso kobong? Aku mang koyo ati sini. Apa itu? Gini. Aku koyo ati emang. Ini iki ono mantrae, Pak. Ya apa? Apa mantrae? Delok. Dicelok. Diputar. Digilat. Dicelupin. Oh, koyo Oreo. Iya. Pak. Ini awakmu ya apa? Diputar, dijilat, terus dicelupin. Bujui mana iki? Lo kan ojo bujui wong gerang lho kon. Gak bujui aku, Mas. Lah iku mantrae temen ta? Mantrae temen. Oh, mantrae temen, Pak. Sisi balen ono balen. Maceprono saiki Maceprono. Kon iku rinian. Nah, dicelok. Diputar. Digilat. Celupin. Hop. Oh. Ayo, Po. Diputar. Terus dijilat. Dicelupin. Lah apa kok? Diputar. Dijilat. Dicelupin. Hop. Ayo. Kenapa? Aduh. Apa? Mari brengos kobong. Terus Saiki alis. alis punya kobong. Iya. Lah sampean iso tagak lho, Pak. Aku tak gawe mantra aku dhewe wis. Mantrae sama dhewe. Iya, apa mantrae? Coba jabu. Tae asu. Rondo lemu. Pelo wong sing panjagong. Lah lampu panjagong. Lampu gak awakmu. Apa? Rondo ayu. Melo aku. Wangi ta? Hah? Wangi. Wani bojoku gak melok aku. Temenan. Yo, Mau gak bareng sampean? bareng mang ngono. Ayo, si temenan. Mas, pukul. Aku. Temenan. Iya. Ayo. Kaya iki sih. Kayak sapa? Iki mang. Iya. Ngene sih. Iya apa? Asal terus Untukku kobong. ayo seret tepuk tangan mantrae tepuk tangan jalan cabut apa air? Bau bilang orang. Makanya saya ngambil. Ayo mas. Ayo, pukul.
diguyu wong sing. Ya. Rene. Aku sebagai anak yang baik, ya toh. Sama nanti tak didui. Tapi yo di dunia ini tidak ada yang gratis loh. Satu. Bayar loh. Kan tak bayar iki berapa? Iki tak gawe tuku permen yo entek, Pak. Kon iki Lek ngene baru tak dudui. napa? Telono. Saya nyelang HP ini aku, Mbak. Ya, sampean mau diguyu kula kok. Pinter. Pinter. Ya. Perasaane mbekan lah. Heeh. Diguyu iku perkara iki telan. Lah, iya kan? Iya kan? Ini aku isi beli. Apa isi? Nah, kalau ngomong Sampean gak dikandani? enggak, itu toh. Yo, Soalnya sampean lucu. aku lucu. Aku lah. Apa? Bapak. Kok dipatani? Apa kau? Sekali lagi untuk adik-adik, tepuk tangannya mana dong? Sekali lagi untuk adik-adik, dilarang menirukan adegan ini di rumah tanpa pengawasan orang tradisional. Lapo. Jalan tangan, Mas. Wis jalan tangan. Wes. Lah apa moro-moro modho? Manukku dicekel bapake. Manukmu? Bapake. Ojo kok tak tulungi goblok. Lah apa mbok tulungi? Lah cari pacamanmu mimpi. Oh berarti manuke wis nungul-nungul. Wes. Makane ben tegep. Heeh. Cek gak miber. Iya. Kon ngono. Mrene nggawa manuk. Apa niku yo? Temen mrene iki main. Lah apa kon nggawa manuk? Manuk opo, Mas? Loh, manuk apa, Pak? Dicarawo. Dicarawo. Duduk. Duduk. Oh, cici cuy. Cici cuy. Duduk. Oh, darah. Duduk. Oh, manuk peking. Duduk. Oh, buru. Manuk prit. Duduk. Yang manuan. Duduk. Anu jadi ring Madura no manuk. jare mau Madura? No manuk. Apa iku no manuk? Iku jare manukan. Oh, manukan iku bahasa Jawa. Iya. Lek bahasa Madura? No manuk. Nuk manuke sapa sing mbok cekel? Iki no manuke si Ucrit. Nuk manuke si Ujri. Iya. Sak piro? Aduh, no manuk iki kena anu ni. Ngomong, sampeyan iki yo lapo? Loro goblok. Ayo.
Betul. Aku bocah tolong nih. Tongon minggir, gak minggir. Melo bos. Karena itu minggir aku nih. Menang lo kan dong. Menang lo kan. Boleh sampai nangis boleh. Sampeyan yo kurang ajar arek mbok cantolno. Kok kira sarangane manuk ta yo. Yo gak kompet cantolno. Lapo iku mau? Aku nyebut nang kono. Terus Ono arek cilik. ngomong ya apa? Enggak ani. Gak wani. Dipikir aku penghunine kene beda. Jangan takut, Cek. Aku wis jinak, enggak gigit enggak. Ayo Mas. Monitor lawan. Amat monitor. Coba kebenarannya mana dong? Satu. Mana? iki. Lah lampu kurang ajar. Rai kowe iki video. Sapa? Kau. Kurang ajar kok niku. Iki sapamu? Bapakku. Kau dikongkon apa? Enggak. Lah lampu ra ini mbok ide-ide. Aku mau lek enggak. Terus Kane sing ngewangi. terus Boleh pancan situ. Terus? Kamu pancan situ tak panci. Rai. iku ra niru. Salah sapa rai dene ngisor. Salah sapa ra dalan ngisor. Sakjane lek gak kepengin diinciki, raine dicopot dalan buri. Lek gak kepengin diinciki, raine dicopot dalan buri. Loh, wingi main. Ya kan? Main. Nanggone sumput. Terus Loh, rai ku tak copot. apa? Loh, bujan
iku ilang. Sampe copot iku ilang. Ilang. Iku apa? Ah iku padahal iki sing elek sing gak nyopot. Sing elek. Lah saiki sing ganteng. Ganteng. Tak copot. Lho. Apa? Rondo perawan golek iku. Terus nek tak copot jelek. Mulai gak rayan aku. Lah aku gak rai. Oh jelas dicelatu mbek bojoku aku. Lah ya apa dicelatu? Raimu lagi raimu. Oh. Dicelatu. Iya. Raimu. Terus. Wong ini aku mulai tetep jaluk kopi. Kekno kopi aku. Terus. Di bayarane. Wis tak kekno. Ditakoni bayaran sih. Iya. Teko juk jaluk kopi ditakoni bayar. Terus bayarane tak kekno. Mbok kekno. Tak kon kekno kopi. Lho. Gawe kopi sak gelas iki lho. Terus tutuk nggonku ngarep kari separuh. Tutuk sak gelas. Iya. Tutuk ngarep kari separuh. Heeh. Lah kene opo? Lah wong bojoku nek mlaku ngene. Ya Bojomu mlaku apa? Lah wis ngerti wong stroke lah apa mau kon kayak kopi. Ya anak durhaka kon. Aku ae Sam. Kleo tapi Aku ngene mau. Aku gak ngomong stroke. Mamat. Kan jeneng dhewe wis ngomong. Oh, lah durhaka kon. Lah apa nak durhaka? Lah apa ibumu kok ana stroke? Lah apa makmu ngomong nek bojomu lho apa? Kan maksudnya aku kayak disenengi rondo kene ngono lho kok. Boleh disenengi rondo kene. Lah engko nek panitia iki sampean menere bojoku kaca. Sing iki. Iya. Lah sing liyane. Bojoku piro sih, Pak? Lah bojomu nak 3 sih, Pak. Sik kurang ta? Aja omongan Asia. Ayo dengan saya nyambut kata Kak. Temenan. Selamat sih. Ayo joget terus untuk pukul. Tepuk tangannya mana dong? Itu mang mikirnya kasih keranda, kesetrum lo pemainnya. Pemainnya kalau mikir lo kesetrum.